Biasanya di acara campur sari. Untuk penggemar campur sari, apabila panjenengan ingin request lagu atau gending, dimohon cukup di bawah panggung saja. Panggung campur sari khusus kami persembahkan untuk panitia penyelenggara acara pada malam hari, dan kami haturkan matur sembah nuwun. Yuk, masih bersama dengan Budi Wijaya, Delewang Musik Campur Sari Anti Galau Sumangga.
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam aturakan wilujeng dalu kagem Bapak Kepala Desa kalian Bapak perangkatipun. Mboten supe dalam aturakan wilujeng dalu kagem Bapak kalian Ibu Dusun Juwet Selatan. Nggih leres nggih. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi lestari.
Nggih, lestari sampun ngapiyarsa. Mas Yana, Mas Yana. Nggih siap. Nggih pripun ning Nyantika. Matur nuwun. Nggih, Kalau jenengan sampun ngaturaken tembangipun Lestari. lestari. Nggih Tembang lama niku Mas Yana. Nggih. Alhamdulillah ning dalu niki tinimbalan wonten masyarakat dusun Grabagan, Kecamatan Tulangan, Kabupaten Sidoarjo. dalam acara Sedekah dusun, ruah dusun. matur nuwun. Alhamdulillah tampilan perdana ning Ten mriki nggih. nggih. Oh, mugi-mugi tahun depan nanggap malih. Insyaallah begitulah. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Nggih matur nuwun nggih. Nggih. Langsung kemawon kula wau sampun ngaturaken atur salam nggih sampun tembangipun perdana nggih sampun. Monggo dipunaturi panjenengan Bapak panitia utawi Bapak perangkat dusun kepala desa barangkali minta request lagu monggo. Monggo Bapak. Nggih. Oh, langsung. Langsung saset Mas. buat. Iya Mas. Ya, semoga supportnya Mas. Yo. Nggih, Mas. Nggih. Nggih, Mas. Oh ganti ning menok iki. Nggih. Anu dirimu dinuk-dinuk. Nggih niki Bapak panitia yang diminta leweng ya sayangku. Oh, nggih sayang, tenang ae. Baik, siap. Lah, nggih. Yang diminta lewung. Leweng. Ah. Kok ngerti lek aku kudu leweng, nggih. Jangan gitu deh. Oke, monggo ingkang dikar sinten panjenengan ingkang nembang lewung. Leweng. Dirimu piyambak. Yes. Yuk, lewung. Ning ingkang. Delewong sudah siap. Siap bos. Tarik Mas. Barongan moto beling, rini tak tempeling. Barongan moto beling, rini tak tempeling. Osa, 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 osa. Tarik Mas. Digoyang bersama Budi
sampun kula layani. Niki wonten malih dari belakang menyusul no. Nggih napa Mas? Dari anggota panitia. Nggih. Bapak belakang Pak sinten niku, Bang? Bapak Pak Supar. Nah, yang diminta versi Banyuwangi. Napa Mas? Lagu ini Gelang Alit. Nggih. Niki yang di depan juga ada Mas. Nggih. Masih dari Banyuwangi. Yang diminta Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Iku mau Gelang Alit. Nggih, Mas. Nggih, langsung mau kula baca ben gak lupa. Nggih. Dari pasukan Kopior Setrono. Nggih, sugeng dalu matur sembah nuwun sampun hadir. Lagunya yang diminta Leyeh. Juga dari penggemar setia Mbak Nini. Mbak Nini Mas, ya Allah kate dile jenenge Mbak Nini meneh. Ning iki karepong. Nggih. 1 2. Terima kasih ya ditunggu ya. Napa malih pun? Dari Lambangan Abah Seger yang diminta Jambu Alas. Jambu Alas nggih. Dari Sepatnya yang diminta Nyidam Jeblem. Nggih. Kita gribik kayak masalah kecakup dilayani, ditunggu waktunya. Nggih, ditunggu mawon dene mboten nuten nggih pas pedayan. Nggih. Dulu. Sumangga napa riyen? Nggih, sepakat yuk Gelang Alit versi Banyuwangi. Keduke Mas, delulit. Yuk, Delewung, Nengika. Delewung sudah siap, Mas? Siap, Bos. Wis kelakon semene lawase iso nyari kedane semono saliyane mulai
Sekaraya ana pesisir wong welas ana watese tapi Nggih. Oh siap. Transatim tenang dulu. Transatim tenang dulu. Oke, kalau mau gelang kali sampun. Nggih. Oh siap. Terima Oke. kasih sudah hadir untuk Transatim. Masih nuansa Banyuwangi. Yuk. Yuk. Gerajakan Banyuwangi. Ayo.
Oke, dua tuang versi Banyuwangi. J. Namun yang kedua berajakan iku versi ini dangdut. Napa niku? Nggih, lagune Banyuwangi tapi versi ini dangdut Oh, gitu loh. J. Nah, Dumdat. neng ikah, neng sana no. J. Sorry bos. Kalau mau sama minangkani pambutan dari Bapak Panitia nggih. J. Saat ini gilirannya penggemar ning Sakno Adado. J. Ada 1-2 juga ada leyeh-leyeh. Yang mana dulu? Nggih, monggo wayahe atur salam. Dumateng penggemar setia Sabu Saudara Budi Wijaya matur sembah nuwun tanpa keterkecuali rawuhipun. Nggih. Juga dari YouTuber yang di depan Anda itu. Oh Monggo. iya, nggih. Siapa? Terima kasih untuk YouTuber yang selalu meliput pagelaran Ludruk Budi Wijaya nggih. Ya. Aja pada namburi ta lah. Oke, monggo dilewung yang mana dulu? Ada 1-2 juga ada leyeh-leyeh. Trans Jatim. Tenang bae yo. Trans Jatim bagiane keri-keri oleh akeh. Nggih, monggo niki karen Bang. Leyeh, monggo. Minangkani pambutan dari Pasukan Kopyor Setro. Yuk, dilewung. Ada Baby Hiu. Kadang dapur pengangguran tengah dalam nengiberan leye-leye penak tenang motongan ora karuan wadang kloro kerocongan leye-leye penak tenang mikir besok raga tekan mikir besok kejelasan leye-leye penak tenang motongan to ora karipan ora atojor kantiran leye-leye penak pengangguran ora kecuman Terima kasih. Kaya tim kopior iki akeh sing nganggur deh. Jalukane kok sing pengangguran ae. Ngebak-ngebaki dalanan. Leye-leye penak tenang.
ngebak-ngebaki jalanan. Ayo. Leye-leye penak tenang. Lodrong-lodrong. Asoy. Wow, ini karya bong laya-laya matur suwun. Nggih, Mas. Menangani tim kopior. Nggih. Tasik wonten kali nih. Nggih. Ada 1 2 juga ada jambu alas. Nah. Moga yang mana dulu? Ada 1 2 juga ada Jambu alas riyen Mas nih. Jambu alas. Nggih. Ayo. Mas Krisna. Biar bergilir nih. Ya siap bos. Mangga dulu bang satu yuk Mas Ambrip. Ayo. Delewong sudah siap. Yuk. Buanter loh Mas. Barongan moto beling, rinio tak tempeling. Barongan moto beling, rinio tak tempeling. Hosa, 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 hosa. Budi Wijaya. Wena-wena. Ayo Mas. Kelingan manis sampai Terus kelingan. terus kelingan ramah kemuyuan tresno lan kasih sayangnya karep atiku kakon dadi bojone. Lanjut no Mas. Sayangnya wis duwe bojo Orang lurus. nanging aku wis kebacut tresno nongso rasane ati yen aku rasa kon melu Terima kasih Bapak. jambu alas duwe itu sing dijak kasus duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah wis janji yen kula tidak dikawi. Ate kating ati ora bakal lurus gati. Ayo tarik. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Asusah lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas dis Manis rasane. sayangnya wis duwe bojo Apa-apa Mas? aku wis kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku ra bakal melu duwe
satu aja mas. Dikit-dikit pokoknya kerasa. Aduh. Iya. Terlayani. Oke, yuk. Oke. Monggo tembang terakhir 1 2. Oke mas. Ben gak duwe hutang. Oke, 1 2, monggo tembang terakhir. Gino, jenenge suka ilo. Kudu eling lan waspada. Mangke pinangge wonten acara Bedayan Sekar Sari. ben masyarakat Gerabakan paham ngoten nggih. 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 Nggih, monggo yuk. Nggih, monggo yuk. Dusun Juwet Selatan dikasih 1 2. Ayo sing satu, sing satu. Bisa pupuk ini katresnanku kanggo awakmu. Dong aku toko lamo urip ayu kanggo senengmu. Aku percaya wene tresnaku mancap nantus nek atiku. Apa kurang leku ngerteni sliramu. Aku ya wis ora lirik liyane. Yen kangen ngomong kangen rasaku karenai mbok eman-eman hubungan wong sing tak tresnani tak gawe sandaran hati. Mbok aja satru wae sayangku. Jajal rasa percaya nek kowe trimo kocoko aku kerja nguripimu ngemakmurke sliramu. Aku nang kene kerja lho mas. Aja mikir sing aneh-aneh. Nah, kalau mikir aneh-aneh. Nek kangen ngomong kangen mas. Tetep kangen. Wes satu-satu. Kok santru wae senengane. Aku ngerteni apa kurang leku
Matur suwun niki karepo. Nggih, Mas. Selesai sudah kemudian Neng Mami Nini. Oh, nggih. Masih ada utang satu mangke di acara budaya Sekarsari Neng. Oh, nggih, Mas. Tembange ngidam Jeblem. Ah, mangke nggih Mas nggih begadang. Nggih, monggo jenenge suka ini lemah waktu ini telas monggo yuk perform terakhir. Yuk, terima. Turangga Budi Wijaya. Hoi.
tak menentu. Berawal dari kita bertemu, kau akan ku jaga. Ku ingin engkau mengerti betapa kau ku cinta. Hanya padamu aku bersumpah, kau akan ku jaga sampai mati. Ku ingin tahu siapa dirimu, dan ku ingin tahu si mencintaimu, walau sampai akhir hayat ini. Jalan hidup kita berbeda, aku hanyalah pangrok jalanan yang tak punya harta berlimpah untukmu sayang. Ku tunggu kau, ku tunggu, ku nanti kau, ku nanti, walau sampai akhir hayat ini. Ku tunggu kau, ku tunggu, ku nanti kau, ku nanti, walau sampai akhir hayat ini. Putih Wijaya iki. Oke baik. Ya ya. Ya ya. Alangan lipi, alangan lipi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.